kok dikit cuci gandrung pada apa? Senok mas apa sayang? Senok leha. Senok. Oh ya leha bari Lydia. Double L. LL leha Lydia. Sapa kudu pak? Pak. Ya, ya, ya ada si ngumpul mani. Ya. Mantan majikan. Lintang kang damari, ombak kang bantai, angin kang ngiliri, mendung kang wayai. Kula dedongan ning setiap ambekan, moga selamat laki sing ana ning lautan. Jangkar kanggo netek ati takang mangkat berlayar demi anak istri satu serong polu dina kakang ning dhuwur banyu uga samet Arif nemu rahayu lakine didoai aja pegot. Moga sing gelis makaya, sing pinter mola, sing pinter luru duit lakine. Arif senok yuri leha, leha Lydia, leha Lydia, leha Lydia idurung kena. Lydia, Lydia, leha LKBB senok yang jaluk maning. Lydia, leha Lydia, Nokia. Sayang demi ketan. Anak kita satu serong bulu dina kakang duwur banyu moga selamat Arif pengantin wadon aduh durur wadon wadon kok lantak pengantin wadon pengantin wadon pengantin wadon jadi pengantin wadon gandulan ning jangkar.
calon ma.